Lalu Kementerian Agama Dr. Haji Muhammad Siddiq SAG ingkang sampun kapuji minangka talang atur saking keluarga Dr. Haji Mulyadat alasan Ibu Hajah Nur Hidayati ambon bilih atur pasrah piyangan Baikipun kanthi dening Dr. Saiful Ahmad Sutanto minangka talang atur saking keluarga Bapak Ponilan alasan Ibu Siti Dumateng Dr. Haji Muhammad Siddiq SAG ugi Pak Saiful Ahmad Sutanto. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda liyudhhira 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kepareng matur dhateng para sesepuh, para pinsepuh ingkang bahagia midarsa, para tamu kakung lan putri ingkang kita hormati, kadang pisan dalasak semanipun ingkang kita hormati, kadang mido ingkang bagya mulu. Mugi kalilanana kula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sedaya minangka sulisaripun saking penyanipun Bapak Haji Mulyadat sekalian garwa nunggih Hajah Nur Hayati ingkang pidalem getas RT setunggal RW setunggal Desa Ndeges. Namun saderengipun kita matur ngendikani dawuhipun Bapak Mulyadat sekalian garwa langkung rumiyin sumangga. Kula lan panjenengan tansah kita dherekaken ngaturaken puji syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dhateng kula lan panjenengan kajengna wonten ing siang punika kula lan panjenengan saged mangempal wonten gedung pawiwahan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal. Sholawat serta salam mugi kunjuk dhateng Yang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dhateng keluarga sahabat umatipun ingkang tansah setya dhateng panjenengan. Ing salajengipun kepareng matur dhateng panjenenganipun Bapak Ponimin sekalian garwa nunggih Ibu Yuni Hastuti ingkang pidalem Karangmalang RW setunggal RW sekawan Ndeges. Mliginipun matur dhateng panjenenganipun Bapak Saiful ingkang pinangka talang basa saking panjenenganipun Bapak. Dhateng para pinsepuh tuwin para sedaya bilih pisowanipun
kula dalah panjenenganipun Bapak Mulyoto Sakrono nulinggih nuhoni menapa ingkang dados dawuhipun supados matur wonten ngedangipun nulinggih bilih piyayagung kekalih tuing muni sami ngawontenaken piyambakan pun Bapa Ponimin kagungan putra estri ingkang pun nama nulinggih Aprilia Nur Hasanah. Wondene panjenenganipun Bapak Haji Mulyoto sekalian garwa anggadhahi putra jalu ingkang pun nama Muhammad Andika Putra Mulia. Golong bilihipun pirembagan nulinggih badhe hampalaken balung apisan bepisanan ing antawisipun panjenenganipun Bapak Mulyoto sekalian garwa dalah panjenenganipun Bapak Ponimin sekalian garwa. Gegandengan sampun dumugi titi wancinipun sesanggeman wonten ing injang punika panjenenganipun Bapak Mulyoto saestu badhe hamluwari menapa ingkang dados sesanggemanipun. Mila kanthi mekaten wonten ing siang punika panjenenganipun Bapak Mulyoto sekalian garwa hangaturaken ing antawisipun setunggal nulinggih putra jalu pun nama Muhammad Andika Putra Mulia supados kajapaken kalian Gembir Ayu Aprilia Nur Hasanah. Alhamdulillah kula sampun ngawuningani bilih lampahipun ucap kanthi wujud boten wonten halangan sunda. Wondene atur ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Haji Mulyoto sekalian garwa pidharepan sepuh wonten ing siang punika saperlu ngaturaken nulinggih ingkang saged kita wastani uga kanthi pengajak mugi-mugi kanthi buku kala wau saestu saged raketaken anggenipun kegadangan langkung pisanan ing saklajeng wontene ingkang kalih ngaturaken busana kagem temanten putri ingkang pados kagem nulinggih ngadi sarana ingkang supados saged sae ing sedayanipun. Mekaten ingkang saged kita aturaken saking panjenenganipun Bapak Haji Mulyoto dalah ibu lumantar kula namung saged kados mekaten wonten pirang langkung pun anggen kita matur nyuwun pangapunten menyang Klaten tuku semangka tuku bendera merah putih kula pasrah temanten kalian syarat sarana mugi katampi kanthi kingan ati. Wonten kirang-kirang pangapunten bablas topik gadanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.